Kakang Kapiwara. Lamun mangkon aku bakal nindakake pakaryan iki. Yen mangkono sing prayeta nganti-nganti Jasawerka Mambira lan Kandang Bayu kabeh. Sigra kang bawa tumingal akampun samya metali lera kapit wileping godhong jebol iki Kakang Anoman. Inggih nuwun. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Ya. Lah kok kowe kang dadi mapanana kene Anoman? Lah inggih. Mugi kawuni ngono. Bilih kula menika cantrikipun Sang Penemban Begawan Kesawasidi. Lho. Kowe kuwi pendhita kondang mung trima nyantrik marang Begawan Kesawasidi? Ono nggih. Lajeng yen ngono bener pawarta iki yen to Begawan Kesawasidi ku dedepok ing kene bakal medharake apa mau jenenge? Pepakem Makutarama. Pepakem Makutarama. Ono nggih. Kasinggihan dawuh Paduka Sinuwun ngawangga. Lajeng kepareng Paduka kados pundi? Oh, ladalah. Anoman tiwas kebeneran kepasang yogya katujuhe ngenu. Lamun to sira cantrike Begawan Kesawasidi ya. Mara gage aku larapno, aku tak kepengin sapejagong lawan panjenengan Sang Mahayogi Sang Begawan Kesawasidi. Lajeng keparang Paduka menapa sinuwun? Praptaku aku kepengin bakal mundhut ingkang sinebut Wahyu Pepakem Makutarama. Dumangkah anggrasa sumbar lindu bumi gonceng. Kumaludha guntur ketuk. Prabu Karna. Loh, ngaglah marang krik ngono kuwi. Arep apa Nan? Rungokno. Ora perlu menungso kaya kowe tak ajeni. Dasarmu apa wae anggap Sang Penemban Begawan Kesawasidi iki sak rereanmu. Kowe teko papan kene bakal mundhut Pepakem Makutarama. Luwih becik kowe bali yo. Iblis laknat. Ing ngatasé mung kowe memalangi sedyaku Anoman. Apa abamu? Luwih becik kowe minggata saka pertapan Kutha Runggu kene. Apa abang? Ora keduka minggir, aja takon dosa dak balekake nganggo caraku. Babar ngopo? Gage tandhangono kridane Ngadepati Kana.
dadane Prabu Basukana. Yo, alon-alonan wae. Pecah siramu. Wah. Wah.